manguning tias mung winangun hening manungsa ing nolomung osik kewala kalamatan jroning alam kanyut sanyatane iku kanyatan kaki Mergegek ugek hemel-hemel sak dulita lae-lae niki para Gusti kula ingkang sami rawuh wonten ing tepining Talaga Dwita ndara sesampunipun lenggah satata kula nyuwun dawuh lho niki enten napa mugi paring dawuh para bendara kula sedaya iya Kakang Semar marmane jeneng ingsun prapteng tepining Talaga Dwita ya labet ngupaya marang jeneng para Kakang Semar. Kakang Nayantaka prataku iki kaya ana kang nuntun tuwa ing kene Kakang Nayantaka lan maneh ora nyana yen to jeneng ingsun pinanggih marang Yayaji sakadang ing tepining Talaga Dwita iki Kakang Nayantaka. Iya, aku semono uga. Aku go nyumurupi ana teja mantra nyata lanang bareng tak trepeki jebul tejaning Kakang Semar. Iya Kakang wondene sowanku mrene labet mestuti marang sabdaning Kangjeng Hyang Peremban Abiya sing Saptawarga. Yang Peremban paring dawuh ngamarta tumuli bakat tentrem bisa pulih kaya wingi maneh lamun to aku bisa antuk usada kang mapan oning pasiraman Talaga Dwita kene Kakang. Nggih den matur nuwun dene paduka sedaya jebul isih kelingan karo wong cilik lajeng dos pundi keparingipun paduka para bendara kula niki lho Kakang Semar. Inggih nyuwun dawuh ndak pundhut sira Kakang aja negakake marang Pandhawa. Ayo tumuli ingsun dherekake kundur ya kanthi Kakang Semar kundur mau dadi srana murih negara enggal pulih tata tentrem kaya wingi maneh Kakang Nayantaka. Iya Kakang Nayantaka. Yayaji matur marang Kang Semar mau ora jeneng ampiak ora-ur. Jumbuh kelawan kapitayanku Kakang yen Kakang Semar ora enggal cancut taliwondo mengko mundhak kesuwen oleh para berkasaan gawe rusak ing praja Ngamarta Kakang Nayantaka. Mangke griyen. Lan apa mboten juwarai mboten boseni yen kula niku kedangon ngomong sampean kabeh niku. Kakang Semar, pripun Gus? Pendho wis padha ngrasakake marang ing krida lan pikiranmu. Kabeh wis padha nyumurupi
ya kanthi dasar kang wis dirasakake mau. Ora aneh menawa Pandhawa durung bosen dimong dening Kakang Semar. Iya ya Kakang Nayantaka, ora jeneng aku gunggung marang Kakang Semar. Selawase Praja Ngamarta linenggan Kakang Semar Badranaya. Derajat lan keluhuraning bangsa lan wibawaning praja ora kalah kalawan negara manca Kakang Semar. Nggih Den nggih. Pamurut paduka sedaya menika wau dados sarana saya mempeng anggen kula ngayahi kewajiban dados pamong. Ingkang baken monggo para bendara kula sedaya sesarengan kula dherekaken ndandosi kawontenan ingkang nembe wonten ewah-ewahan kala wau. Hawit kawontenan menika menawi mboten enggal dipun budidaya mangke mindak saya nguwatosaken ewahipun Gus. Iya ya Kakang Semar Keparanyata. Ingsun ngrumangsani Kakang bareng jimat klima sada encat saka Praja Ngamarta teka banjur ana kahanan ingkang nguwatirake mengkene iki Kakang. Syukur bagi sewu dene sinuwun sakadang sampun kraos awit saking dayaning jimat klima sada encat lajeng mahanani bencana alam tuwin bencana menungsa ingkang tansah gilir gumantos. Namung mawanti-wanti penyuwun kula dhumateng paduka sedaya ingkang sampun pitados dhumateng surasing klima sada nggih ampun mung di apalke mawon. Nggih to, ampun mung mapan wonten nggih Latin nanging kedah dipun amalaken tuwin tumus kantheng batos dipun tindakaken sedaya dawuh piwucal kala wau. Kula pitados menawi lahir batos anggenipun nindakaken suraosing jimat klima sada ateges tiyang wau sampun saged ngendhaleni dhateng diri pribadinipun piyambak-piyambak. Menawi sedaya sampun saged mangreh diripun piyambak, swasana mesti manggih hayu-hayu ora hayune skala. Kakang Semar iya Kang Nayantaka. Lah supados ingkang sirep dawane negari kula suwun sami angagem apa parah Panca Dharma Utami sinuwun. Panca Dharma Utama nggih. Apa surane Panca Dharma Kakang? Ya ya apa kang dadi surasaning Panca Dharma Utama mula kumlita paring dawuh Kakang. Inggih. Panca Dharma Utama menika sepisan sampun ngantos luntur utawi gotang anggenipun manembah dhumateng Gusti ingkang nyipta jagat. Medal margining agami ingkang sampun dipun rasuk piyambak-piyambak dipun pitados piyambak-piyambak. Ingkang kaping kalih kedah ngagungaken raos prikamanungsan ingkang adil turut mboten tilar budidaya saha budaya tuwin tata kraminipun. Iya Kakang. Ingkang kaping 3 wajib hukumipun kita sedaya kedah ngudi kerukunan awit menika sejata ing sakelangkung ampuh kedah tansah dipun pupuk kemanunggalaning tiyang sak negari. Kakang Semar ing kaping sekawan para bebrayan sampun ngantos tilar sarasian ingkang kanthi wicaksana lumantar para wangkiling bebrayan. Monggo Kakang inggih Kang Wakasang kepriye Kakang Semar. Ingkang kaping gangsal tiyang sak negari kedah saged ngaraosaken nggih kabetaning gesang ing Arcapada kanthi adil tur waradin. Kula bali malih kaping gangsal
tiyang sak negari kedah saged ngraosaken dumateng gesang ingkang adil lan waradin sinuwun. Duh Kakang Semar, ing susangadang wis prastya ora bakal ninggal marang limang prakara ya Pancadarma Gusti dawuhake dening Kakang Nayantaka. Ingsun sangadang bakal mudya mrih ing kewujudane Kakang Semar. Inggih. Bila mekaten Gusti ngijabahi mugi enggal tentrem sana jaring amarta Gus. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lurkin sanging sang maweh kandrung geger nyawi. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lurkin sanging sang maweh gandrung mlayu-mlayu napa Petruk injuk kuning ngomong wonten ratu sak penditanipun badhe damel resah wonten ing mriki moh ratu sak penditane teko arep gawe rusuh inggih kaya ngapa penditane kaya ngapa ratune Sinuwun Amarta, apa Kang monggo kula tindherekaken sinuwun. Iya, monggo Kakang. Lang-lang ing driya mangu mangun kung kanduhan harimang ing Kakang Semar ingsun mundhut kang dadi aturing Kakang Nayantaka ingsun kudu tumindak kepiye niki ratu sing ajeng gawe rusuh nggih nyambut damel sinuwun paduka kepareng manggi ratune kok tak manggi pendhitane mengono nggih yen ajeng dinapake manut mawone ngampulali mang sembah kaping 3. Iya Kakang. Kadangmu padha warantena becik mesok amendemo baris iki sapa kula Prabu Puntadewa weh ladalah iki tak goleki aduh kemenika sinten ingsun Ratu Midher Putihan Prabu Kalimantara mengwigatos ingkang pundi ngupajitateng pun Puntadewa tak jaluk patimu monggo kula aturaken Sang Prabu keparing enggal mejaipun Puntadewa kelakon tak tiga semur damuhe Puntadewa babar jimat lima sodo
Sinuwun, apa Kakang? Napa niku? Jimat kelima sada. Ratu bakal mateni aku ndak sembah kok banjur ilang wujuding ratu babar kelima sada. Nggih. Niku pun kena kanggo titikan yen pun lahir batin anggen sampeyan ngugemi dhateng surasaning jimat kelima sada. Mila sinuwun yen lali den elingna hampur ngantos paduka cilik nyantengke gedhe ninggalke kelima sada mangke mindak ageng walatipun sinuwun. Iya Kakang Semar kanthi balik lima sada iki bisa njalari tentreming praja Ngamarta. Inggih Gusti ngijabahi Gus.